apa enak kaitane mikir apa enggak enggak apa duwe pikiran mikir sing loro di kupatan kaya apa mikir omah ngarep kenean konok gorong gue apa duwe pikiran mikir nih mas kuaro pacare mari ditakoi arep ora-ora mikir iki mak iki kadang iki roh apa ngene gampang mikir masalah iki nah ayo pikiran gitu pikiran iki kuwi sok mlebu dibawa dokter kuwi koyo bapak kan iki iki ora enak nyantai ayo maksud iki berarti kegawa teko pikiran. Mare gak lek roh apa-apa gampang mikir mare mak kowe. Banter lah. Heeh, ku lho. Ya ku tambane awake dhewe. Mulai takoki mikir karepku iki lek enek apa jenenge nduwe unek-unek apa entek karepku iki tak kon ngebrolne ngono lho. Dadine di apa jenis digoleki solusi bareng-bareng gen padang pikirane ngono lho maksudku iki. Ora dipikir dhewe ngono kuwi. Iya jadi campur pikiran campur kesel. Gila kesel paling yo emang yo kesel. Mare yo piye? Jahit. Wah. Kita urut ah. Wes. Lu nanti harus. Bian lek gak salah neng iki lho Mbah. Kidul Kalidowo kuwi nek prapatan to. Iki nguwetan iki ngendi? Seduri e. Gede Seduri. Kidul Kalidowo lali-lali. Kalidowo iki lho Mbah, kali gede lho Mbah. Heeh, iki ngidul nek prapatan to. Heeh, prapatan. Lek ngulon arah Kali Pakis. Nah, kuwi ngetan. Terus ngene mbiyen ni wonge wis sapa sing urut e. Hmm. Iki wae makmur iki. Ketemu berapa kali? Kesel ni. Kesel berarti jaluk eh diurut. Diurut ni. Oh. Di sini pikiran ni dia jantar. Nanti nak kali tak nutut. Corok pikiran ni kaitan ni karo apa mbak? Nanti gendrol loh nol. Pikiran ni dia waktu dia jadi. Mari upi. Lah opo-opo gampang mikir mare mak kuwi. Pas mak bareng lho ya. Wasine apa iki? Iki nek kowe rembul jalan durat durat iki ngono. Nyejal kami ajane takon, nyejal dolan ngene. Basar meneh ngono. Apa kon maca-maca apa ben pikirane padang. Yo. Iki nek ati opo iki pasine. Nah, wut ati iki. Heeh, iki tak wut arep istighfar. Iki tak nyame anu ya, Mas. Apa menurut saman kira-kira mesopo arah yang ngendi kena mau win ini win bilangnya jadi rewang wah ya rewang kena lu itu gampang muncul ya kena itu gampang muncul tapi muka-muka yang tengah atas kui mari sowi nggak urut kita yang barusan mbak buat selama ini tengah atas akhirnya berarti kekeselan berarti keselan wih oh biasanya tak mau aneh pemukup ya ini cara urut itu kasih apa gembira sama aku ya berasa apa ini ada gembira gimana ini ada gembira apa apa harap aja enggak kok gembira anu kayak arep bodoh ya apa beda kan ya jenis pahit kadang-kadang yang muni ya pahit diri kadang-kadang yang muni kan celebung oh
Pakmu iki paham aku. Kaku mari wong, mak iki sakjane sing ngerti lek pake iki wong kaku. Kaku tapi iki bar biasa kan. Oh, ngono lho, aku iki paham lek pake iki. Bener opakmu mari kadang lek manjing ngene, Mbah ya. Kadang mbowong kok ngono beduk-beduk panas-panas ngono kae. Kadang ya bengok, tapi bar iki pur. Ngono lho. Heeh, lek pake ngono kuwi aku dadine titen nek karaktere pake iki. Dadi opo sing dikenai piye lara ing kono sing ora. Jadi iku dune lepas. Heeh, karepku ki opo jenenge? Wis ngerti lek pake iki wateke kaku. Nek omongan. Nek omongan iki malah mikir, heeh. Kan kalau enggak salah kayak oh anu, Mbah lek enggak salah iku ning emper, yo aku mae karepku kan aku remase kan yo ngomongi apik lah. Lah pake iki muni mak celebung iki muni nyati yo makmu iki pikirane stres opo piye ngono lho. Maksud kan tak jelasne to aku remase. Stres iki ora kok stres gendeng ki enggak. Ngono lho sing dimaksud iku. Wes sange lho iya sange bener iki ya dadi ya wong ngono. Heeh. Sange banter iki. Los tambah kontrol. Berarti gambare sampean tas gembrah iki. Emang bener. Dadi kok mikir kuwi. Dadi iki apa? Ah tekanan lan ngono. Iku tas gembrah Pak ngono. Oh, gembrah kuwi ya. Berarti dipikir. Mikir iki. Padahal yo ku lho Mbah, wong mak iki sing ngerti lek pake iki kaku. Wateke iki ngono kae, tapi pake iki lek bar bengok iki, apa bar muni piye yo bar iki yo bur. Ora kok digowo tekan ngati. Masih kok kadang iki aku dhewe karo bojo yo gembrah, Mbah. Tapi iki yo wis bar yo wis bur. Ora kok diterusne tekan ngati barang ngono iki. Oh iya kesel awak ya kesel pikiran. Ya jal Mbah cara urut ngono ngendi Mbah? Gini sopo? Bakane, Mbah. Gini lanang wedok to, Mbah. Wedok. Wedok lah aku lho. Urusane kaya wong lanang. Wong, ha ngendi Mbah? Iki ning ulane nek teng kuning ngono kuwi wis ero iki. Berarti anu angkringe iki, angkringe iki bakul bakso iki. Biasa nek ngene, kuwi ngulon. Ngulon terus ana pring. Pereng lor dalan ana bu to kae bu nggir sawah lor bu ana pereng kuning perapatan perapatan to dalan nyala kae lho aran gambar iki to ora ngasek ora sampe iki lho iki berapa ana anggar lor dalan nah perapatan lon ana langgar lor dalan mek duluan wong pake lho iki sampe dong Maksudnya rewang job anu apa?